siang, kula badhe ngaturaken pawarta tradisi ruwahan sarana nggotra kerukunan ing madyaning masyarakat kangge nyintun donga arwah para leluhur ingkang sampun sumare. Kelompok kegiatan lembaga pemberdayaan masyarakat desa utawi KKL PMD Pedukuhan Sorowajan ngadani tradisi ruwahan dinten Kemis 19 Juni siang. Kanthi mbeta ambengan 600 kakak warga Pedukuhan Sorowajan kempal dhateng Balai Pedukuhan. Upacara ruwahan kapurkawan mocopatan kalajengaken ndedonga sesarengan, pegas tumpeng lan dhahar kembul. Upacara ruwahan mengku ancas kangge nyintun donga arwah para leluhur ingkang sampun sumare serta minangka kupiya memetri kagungan budaya Jawi ngiras kanggone ngotra kerukunan ing madyaning masyarakat. Salah satunggaling warga negara asing saking Jerman ingkang ngresteni ruwahan nelakaken keparan dhateng gumelaring krida ingkang dipunadani déning warga Pedukuhan Sorowajan. Cekap semanten pawarta saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.